lecek dalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wulujeng pepanggihan kalian para kadang Fortuna Elektron Alternatif Musik Klasik pun pangarsani Bapak Joko Susanto Demangipun Ngrendeng. Ingkang ratri kalih mriki masih kepareng marang sowan none timbalan dawuh saking punyanipun Ibu Sujiem. Wosing gati dalu deng kalau dan pun iki kepareng syukur unjuk ngarso dalam Gusti Allah SWT pun sebutu Boyong Basuki ngunduh mantu putra Jalu Kinasih Dimas Bagus Subianto ingkang sebutu hamboyongi putri pinilih Dyahayu Roro Resita wondene diwade Boyong Basuki kelampan kolowo siang kan disebutu niskolo nir ing sambikolo kadidine kolowo siang Fortuna Maraksuan kemarin hanganti Triwidwati vokalis ingkang sampun samapta sumpang libur kunjuk ngarso para tamu. Bila sumeneka tumuli kebarang jemeneng angka sepisan Yayi Ajeng Woro Sugiharti yuk. Saking kota Sydney sini wonten pisuwanipun Yayi Ajeng Lina Fortuna vokal mijil saking laladan Kendal wonten Yayi Ajeng Yayu Fortuna dene marak swaipun Fortuna seneng goyong kadang-kadang teguh abadi audio son ugi pun dokumentasi lumantar Siva Record. Sabun samapta kurmetle tumuli kebareng katur penarak langga gadis sekeco sugeng laras sugeng amirsani Fortuna.
Bersama Fortuna, yo, hey.